teng gula balik ngoten niku pangge. Balik. Sampun sering kejadian ngoten iki. Oh. Ketingali dewi ini. Nek biasa nih. Ini. Oh, ngoten nggih. Nggih nggih nggih. Ora. Bengi bahaya, Pak nggih. Bengi bahaya, Pak. Oh, dewi. Nggih nggih nggih. Untune sing sedulur protol. Protol. Perempuan apa laki niku? Bebane. Laki.